Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus sahibul fadilah wa sa'adah Yai Harun Ismail dan keluarga besar Jamiul Jawamek ingkang ulang tahun ke 59 saumuran. Nggih para rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang winulya. Alhamdulillah. Puji syukur dhateng Allah. Kita panjenengan sedaya menika pinaringan berkah urip. Sing pokok niku berkah urip lahir dadi menungso. Niku sing pokok. Dunya niki kan boten menungso tok. Ana tukulan, ana ndok-ndokan, wonten anak-anakan. Gitu. Tukulan niku niki tukulan nih. Nah niki tukulan. Pelem niku tukulan nih. Ana ndok-ndokan. Rombongane pitik, cecek, mentok. Lah ana anak-anakan. Rombongane wedhus, sapi. Nah, salah siji niki sorry dari ini anak-anakan nih. Nah, di antara rombongan tukulan ndok-ndokan anak-anakan niku sing paling bejo niku dadi anak menungso. Ha niku sing paling bejo. Sampeyan bayangno ora nek misale lahir dadi garangan. Jajal. Nggih niki lho. Menungso niku kan jarang lho. Mikir awake niku lak jarang lho. Mula dalu niki Jamiul Jawamek wong pancene niki ya kumpulane menungso. Mulakno nek ana kumpulane menungso, wedhus wong ra melu kumpulan ya mati. Dibeleh. Pitik wong gak kumpulane ya di ayam goreng. Lha iki dadi anane ngeten iki ya sebab ana menungso mula. Sampeyan bayangno ora kira-kira lahir nang dadi welut ngoten. Niku ya makhluke Gusti Allah, ya duwe nyawa. Ya kawin. Angger pun ulan ke-8 iwak banyu ini mesti wayahe kawin. Ya kawin. Ketoke nek ndelok kawine niku ya enak ketoke. Ya ngene-ngene barang niku. Lho ngoten lho iki. Lah. Sapi. Sapi niku ya bayangno lahir dadi sapi ngono ya. Sapi ya kawin. Padha wae menungso ya kawin. Sapi ya mangan. Sapi niku nek arep kawin ya ngambus-ngambus gitu. Kan ya padha menungso. Nek arep kawin kan ya ngambus-ngambus to. Ngambung pipi. Loh, jadi dunya iki. Tapi di antara makhluke Allah sing paling bejo niku menungso.
Sebab nopo kok menungso niku paling bejo? Menangan. Saiki sampean hitung ning donya nih. Sing paling menangan niku menungso. Iwak niku sak pira pintere nglangi. Kali menungso niku kalah. Dijaring, dipancing, disetrum. Entek. Mulane iwak niku sak pira bolone akeh nek ketekan menungso entek. Alas. Walas niku lah omah jin, omah gendruwo, omah singo, omah gajah, macan, garangan, luwak. Niku kenggonan ula, kenggonan macan, alas niki utuh, ora kalong. Jajal ketekan menungso. Ya banjir niku. Lho. Malas niku ya mono ya mene ulang tahunnya ora mung 59 niku. Mungkin 100.000 tahun yang lalu Gusti Allah iku wis nggih alas. Tunggoni macan, tunggoni singa, ya utuh. Ketekan menungso urung ngasih setahun. Jadi iki predator yang asli. Gunung niku ditunggoni jin penunggu gunung lirang. Jin gunung alah ora ngentekno. Tunggoni landak, tunggoni utuh gunung. Ketekan menungso ayo. Setahun gak no bego entek keruk lho. Dadi mulane nek ana menungso erupsi iki rapopo. Erupsi ketekan pasir urung ngasih setahun entek. Dadi aja dikira sing entek-entekno niku tikus mboten. Tikus sak umur-umur name mangan pari. Ora ana tikus mangan wedhus. Lah menungso. Wedhus ya dipangan sak tikus-tikuse. Jadi kadang ini dhewe niku sekali-sekali kena coba ya mikir alhamdulillah ya dhewe iki lahir dadi menungso. Ora mbayangno awak dhewe niki lahir dan terus dadi iwak kutuk. Dia panggang. Utawa lahir dadi kremi ngono. Cek gak enake nggih lahir dadi kremi ngono. Gak tau weruh donya begitu metu digites. Dicewoki nganggo baiklin. Lho, dadi kula estu kula niku kadang nggih nek mlaku-mlaku ndelok donya kula niku kan penggawean kula dolan. Ya Allah, bejo temen lahir dadi menungso niku. Lho tur menungso niku sing dipercaya Gusti Allah. Kon ngurusi donya niku niki sampean. Padahal malaikat itu kan luwih gagah, luwih serem. Sayapnya niku antar planet. Ya ora dikon ngurusi donya iki. Sing dikon ngurusin dunia ya sing pesek-pesek ini. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sing dikon dadi pemimpinnya ini. Dan niku mulakno sebab menungso niki sing dikon ngurusin dunia tur menangan mula donya niku reja. Jadi rejane donya niki ya sebab ana menung. Coba sampean bayangno nang donya niki dipimpin malaikat kan. Ya sepi. Rabi ora. Jadi ora mungkin ana son horeg. Jadi
Kira-kira kok donya niki terus dikomando malaikat. Sepi nyenyet. Ora ono kok Jamiul Jawamek ngono. Utawa syuting, selfie ngono ya ora eneng. Ora eneng rupane. Dadi mulane donya niku ya Allah. Utawa dipasrahno iblis ngono. Wah, donyane mesti serem. Lah nggih. Ana wit ngerti-ngerti ambruk dhewe ngono ya sapa sing ora wedi. Niku donya. Mulane donya niku reja. Sebab napa? Dipimpin kali menungso. Lah, menungso niki dinamis. Reja. Maune jin niku gleleng niku. Aku lho sujud nang menungso, moh aku luwih apik. Niku lak mbiyen. Lha jin saiki iblis saiki karo menungso pensiun. Nggih. Zaman Nabi Sulaiman niku jin niku kanggo bangun omah gede ngono sing bagian ngangkut watu. Jin, mulane jin niku meletek zaman yen gleleng. Sampai akhirnya neng kene jin ngono kadang njaluk kembang setaman. Njaluk menyan. Menungso pegel suwe-suwe ngopeni jin. Wis ngrepoti tok ae bagian angkut-angkut kuli angel jadi. Wah, akhirnya menungso gawe kren. Gawe bulldozer. Pensiun jin model kaya ngoten niku. Mbangane ngopeni dheke nganggo kembang setaman, mending ngopeni kren karo bulldozer, tuku solar beres. Lho makane jin-jin kaya ngoten niku prei pisan. Zaman Nabi Sulaiman yang mengatur kisah cinta antarane Balkis kalian Nabi Sulaiman niku jin. Wah, kirim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Jin yang mengatur cinta niku mbiyen teng mriki yang meletek. Tak atur cintamu. Ning aku njaluk menyan. Pas wete sunama teka jajiku jaran goyang ngoten niku. Lah saiki jin ngoten niku mboten payu. Cinta tumbuh bersama Pajero Spot. Loh, jadi dunia ini mulano menungso nih, ojo sembrono karo mbok ngene nih, menangan nih. Malaikat mabur bus ngono nih. Menungso mbiyen gara-gara urung iso gawe pesawat, lagi iso gawe kapal siji, liyane mati. Menungso zaman Nabi Nuh kena kapal siji, yo mati banjir. Saiki ngono perusahaan kapal nang ndi-ndi. Ono tanker ono apa ngono banjir gede, prei dolan ayo. Sing bagian gendong menungso saipi angin, pensiun menungso gawe pesawat. Oh. Sing bagian nunggu piring ana wong nyolong mirror on the world. Saiki pensiun jin ngoten niku. Kalah kali CCTV. Jadi mulakno menungso niki betapa dinamisnya. Biyen ana jin bagian gelut. Mek manggon ning tangan ajiane jenengane Brojo Musti. Mula wong sing paling terkenal wong sekti tangan napa kanan rumah sakit, kiri kiwa kuburan ngoten. Banser PWI ngoten niku mbiyen. Wah, golek ilmu ngoten niku. Biasane tenggen kula. Niki pingi iki ulan sura kok ora ana sing mara. Wah, ilmuku wis ora payu. Akhirnya takoni, rombonganmu kok wis ora ana sing njaluk ilmu Brojo Musti meneneng dikang. Waduh ya ini ku ilmu kere ya iki. Lho ke ilmu kere piye? Saniki nempiling wong wis 20 juta jarene. Tuh. Jadi dunia niku dinamis.
Soalnya kecekel menungso. Mulane sampeyan ojo to terus wah, enakan dadi malaikat mesti mlebu swarga. Ya enak dadi menungso. Iblis lah. Dinamis. Malaikat yang ana sing sakniki niku kira-kira rada malaikat iki rada anu kira-kira. Ki apa iki karepe ngono. Malaikat napa? Malaikat nunggu bayi lahir ini lho. Jatahe lahir dina Jumat, dina Rebo wis ditokno. Disesar. Mulane gitu. Mulane bocah sakniki niku tuturane angel. Soale gak duwe weton. Wetone gawe dhewe. Mboten enten bocah metu sakniki niku, angkatan. Soale diangkat. Anak angkat sakniki niku. Dadi ra ono bancaan weton ngono mboten enten lho. Niki donya coba menungso niku. Pun niku sing biyen nggih. Mangakno donya niku kada lho Gusti Allah pensiun ana. Lho sampeyan aja sembrono lho. Menungso niku ana Gusti Allah wis dipensiun dini niku eneng. Tuhan Ra. Niku Tuhan mataharine wong Mesir zaman biyen. Niku sing nyembah kae ora umum ya niku Firaun gawe makam piramid 175 meter. Watu siji 20 ton. Ditumpuk niku atas nama menyembah Dewa Ra niku. Kula wingi dolan rono niku lho, ora eneng sing nyembah meneh wong iki. Wah iki Tuhan palsu niku expired iki. Romawi duwe Tuhan jenengane Zeus. Niku menguasai 2/3 dunia zaman Alexander Agung. Rabi karo Hera, manak Hercules. Tuhan niku yo pensiun nih. Zoroaster, Ahriman, Ahura Mazda. Dia pensiun jadi orang yang preman pensiun. Tuhan-Tuhan yang lain itu banyak yang pensiun. Mulane kadang awak dhewe menungso iki ya Allah, hebat nih. Pun sakniki aku tak takok nih sing kira-kira tak delok niki jenengan. Umur pinten, Mbah? 70. Niki rada tuwa nih. Berarti tahun 90 pun umur petang puluh. Saya weruh akeh umur 80 berarti pun umur 30 tahun 80. Sakniki jenengan hitung wis padha-padha tuweke. Kelahiran 60 nggih berarti nggih sampai sakniki niki menungso niki sing wis dilewati coba. Sing wis ilang dilewati menungso niku. TV ilang. Padahal mbiyen ndelok TV niku sak kampung TV ini siji. Nyetrumno Aki. Aneka Karya Sapari. Sampai TV niku dadi perkara. Kula niku nate bapak kula ngimami wayahe sujud tak tinggal melayu. Kula cemplungno peceren. Maghrib gara-gara kula ndelok Scooby-Doo. Lha gitu. Niku tahun 90 80-an niku. Sakniki niku TV sing ilang. Ndi ana TV ora neng. Brahma Kumbara. Saur sepuh radio ilang. Jadi donya niki cepet lho ilang rapayu. Quran ilang. Biyen kan maca Quran ana bungkus sego diwaca. Ilang. Terus wartel hilang. Surat cinta hilang lho surat cinta nih.
Wah, mbiyen Masya Allah nek kangen ngono nggih nang pasar. Golek kertas warnane pink. Ambu mawar. Ojo sampai ambu melati, ambu gendruwo. Terus nulis untukmu kekasihku. Semenjak kepergianku ke rantau, setiap malam aku merindukanmu. Perih kekasihku. Tapi ini harus kutempuh karena masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti tergantung perjuanganku hari ini. Niki saking pegele niku. Biyen nek kangen niku ya Allah. Bun-bunan iki rasane copot ya. Aku merindukanmu serindu-rindunya. Tapi kenapa semakin aku merindukanmu yang muncul wajah bapakmu? Duh, niku pinter kabeh lho niku. Ngarang sak kecekele niku. Ono ae. Ngono, aku pun tahu malam hari ini kau pun merindukanku. Karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Ingatlah kekasihku. Aku hanya pingin satu hal. Kalau orang tuamu memintamu untuk menikah dengan selain aku, jawablah tidak. Kekasihku, habis kata-kataku malam hari ini. Cendrawasih burung irian, terima kasih dan cukup sekian. 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Terus matus perangko template no. Niku lek ana Pak Pos senenge masyaallah. Lho ngono niku sakniki wis ilang. Pak Pos wis ora enek, saiki kangen karo tanpa kata-kata ning Riyoyo. Biyen enten kartu pos. Kartu pos terus moro ngapalno. Ngaturaken sedaya kelepatan ngono dawa ngono. Saiki mengkirim gambar ngene iki. Mohon maaf lahir dan batin. Utawa ngirim video gambar masjid. Duh, dadi donya niki bantere ora umum. Sebab napa? Isine sing berkuasa neng donya niki niku menungso sing dipasrahi Gusti Allah niku menungso. Mulane donya niki kok ora eneng menungso, ngono sepi. Mulane wingi kok donya niki nang corona nang mati kabeh kira-kira. Wah donyane bergembira ria niku. Alhamdulillah menungso entek ngono. Iwak urip maneh, pitik ora terancam, wedhus ora terancam. Lah selagi isih ana menungso, kabeh terancam. Nggih to? Dawuhipun malaikat nika riyen kan ataj'alu fiha mayyufsidu fiha wa yasfikud dima. Napa jenengan ajeng damel sing tukang rusak dan menumpahkan darah. Pokoke anggere menungso rusak. Pengen gawe omah watu niki, gunung pira sing dijebol niki. Pasire, watune, bumine dikedhuk golek wesine. Ayo, pengen gawe omah kayu, alas ditebang. Rusak kabeh kowe, pengen gawe anak, ngrusak anake wong. Menumpahkan darah. Ayo. Sing paling akeh menumpahkan darah iku ayo, pedus dipangan macan sak Mojokerto setahun piro. Nah sing dipangan menungso piro. Sapi sing dipangan macan piro setahun teng Mojokerto. Sing dibadhok menungso piro. Sing diuntal menungso piro. Mulane bahasane nek sampean nyebutke bahasane sapi apik. Sapi memakan rumput, kambing memakan rumput standar. Lah nek menungso nguntal, bathok, gaglak, nyekek,
komplit. Lah itu karena menungso. Jadi mulano, ya Allah kadang kula menungso niku kudu kala-kala dijak mikir menungso. Supaya napa? Eling nek dadi menungso itu penggerak kehidupan. Berhubung sampai ini kadang wis ora tau mikir dadi menungso, ora tau mikir menungso, mulane sampai ini kadang ditinggal sama pergerakan dunia donyane bergerak sampai ra katut, ora tau mikir Masa mikirnya wedhus ya wis. Coba sampean nek mikir menungso ngono, uripmu mesti enak. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Menungso iki sing paling apik. Sampean kok mikir menungso mesti uripe enak, mesti kebagian keapiane donya. Contoh saya ya. Wong nek mikir menungso sugih. Mikir ndase menungso niki mawon lho iso sugih. Sekarang industri yang berbasis kepala manusia ini piro? Pabrik topi triliunan asete. Pabrik peci triliunan asete. Ketu, udeng, jilbab, ya Allah gak ngitung. Sugih kabeh. Sing mikir rambutnya menungso, sugih kabeh ana sing gawe pabrik sampo. Kit mulai Sunslik sampai Pantene sampai Caufeder sampai Merang. Duit tok teng mriku niku. Sing siji mikir semir. Ijo kuning mejiku hibiniu. Sing siji mikir gawe gunting barbershop. Duit tok niku. Sing siji mikir mateni tuna. Gawe peditok. Lho iku sugih kabeh lho iki sing ngurusi. Sampeyan ora tau melok mikir lan ora kebagian. Senenge tuku kethu ngono tok. Ajal ayo mikir. Iki bathuke menungso iki nyugihno wong sak donya pabrik skincare. Prancis iki iso urip gara-gara raine menungso tok diurusi. Meduni pabrik celak. Meduni pabrik eyeshadow. Medun meneh pabrik maskara, hidepe kurang tuwa sembung. Moto bawur pabrik kacamata. Pengen berubah warna Softland. Rumah sakit mata, kedokteran mata. Medun titik blush on. Duh, apal bojo kula wedok. Wis bojo kula wedok tak belanjani maneh. Wong kene kan alasan jangan terlalu minor. Itu tidak sesuai sunnah. Padahal asline medit. Nggih mboten? Nggih mboten? Nggih lho banter kalau jawab mah. Kayane yang mojo hitung sampean hitung. Ini lipstick. Pirang triliun negara yang hidup mikir lambene menungso. Untu dokter gigi sikat odol botoden retaden sinsoden untune monyong behel ayo cukuran jenggot lengo Firdaus lho iku dhuwit kabeh ning kono lha sampean ora tau melok mikir mulu ora kebagian medun iki dasi kupu-kupu kalung liontin medun titik kelambi daleman suwan 77 singlet utang niki lho ya Allah mereke macam-macam lho wong sing urip sugih kabeh industri konveksi rungkut iki ora iso dihitung tangan sing siji mikir gawe ali-ali
Siji mikir gawe gelang, jam tangan 11 miliar, jame Sahroni. Lho iku gawe siji 11 miliar. Lah nek sejuta lha terus piro kuwi? Sejuta miliar ping 11. Ayo coba duit tok kuwi. Kutek, pacar, ketokan kuku, manikur pedikur. Niku duit tok coba. Tapi kok sampean ra kebagian iki lho ngopo lho. Bayar SPP-ne anak mencret sampai mules. Iso gak sih. Padahal industri besar Mojokerto iki kabeh. Kok sampean ora kebagian? Karena sampean tidak pernah diajari mikir menungso. Medun. Ngisore udel. Tambah duit tok niku ngisore udel. Pabrik katok pendek, katok panjang, pabrik sarung, simpak, sing T karo sing segitiga, bolong-bolong warnane biru merek Sony. Lho iki kolo-kolo sama tajak mikir menungso. Sesuk kebagian. Remburi dhewe amit sewu silit. Industri yang tumbuh karena iku mau SLT niku wau. WC merek American Style, Toto, macam-macam iku, jumbleng. Aman itu, ayo, kolo-kolo. Iki menungso soalnya. Ngonek metune kebanteran pabrik Introstop. Diapet. Macet ngono dol kolak. Durung ngarepe. Durung sing ngarepe niku tambah duit tok niku. Karaoke. Durung sikil pabrik sepatu, kaos kaki. Ya Allah, lho iso wong Mojokerto kok iso gak kebagian iki lho. Sing kebagian ngono malah wong Cina, wong Amerika, wong Jepang, wong Korea. Mojokerto belas gak komanan. Mek nyewakno lemah tok. Wis sawen lemahku disewa pabrik, Kang. Deh. Niku menungso, mulakno menungso niki nek ning donya ni ngobahno saanane donya. Nah, mari kita coba mikir. Bersyukur dadi menungso niku termasuk sak perangkat-perangkate sing ngurisi menungso. Nggih, pun. Oh, ngeten iki. Gak apa-apa. Wis ngene yo gelem ngaji kok insyaallah. Barokah. Nggih. Iki tak kek iki. Oh, nggih, pun. Masyaallah. Lho. Ngono ya menungso. Lho ngono ya. Lha nek gak menungso ya apa eneng larutan penyegar. Panas dalam. Apa? Lho menungso. Saiki terus sing mlebu ning jero lambe. Sing panganan niku. Panganane menungso niku siji mawon pun diitung jenenge sego. Sego niku menggerakkan donya. Nek ditandur mesti ning sawah. Sawah nek ra diurus negara BPN ra ono patoke bacokan karo kanca karo dulure melibatkan negara. Gara-gara ditandur ning sawah melahirkan pabrik pupuk. Mulai toko urea, mulai toko NPK, organik,
Sugih kabeh niku wong niku. Terus begitu wayahe dipanen menghasilkan mesin pemanen jenenge kombi. Wayahe diselep menghasilkan selepan. Terpal nggo mepe. Begitu wayahe dimasak lahirlah pabrik kompor, lahir rice cooker, lahir gas, pawon. Begitu wayahe disuguhno lahir pabrik panci, pabrik wajan, pabrik no piring, pabrik sendok. Wayahe dibumboni lahir pabrik bumbu sing nandur bawang, nandur lombok. Ya Allah, pabrik miwon, Masako, Ajinomoto. Wong Mojokerto terus pengen asin tuku uyah nang Madura mriko. Sampeyan tahu takok karo wong kono nek nggih uyah kan teng Tambak. Kira-kira pas nggih uyah iki apa gak nguyuh dhek. Mulane pedalamane curiga jangan-jangan pas nggih uyah nguyuh. Mulane padha asine. Begitu bar mangan jiko anggur merah, anggur hijau. Iki urat tanduran Indonesia, tanduran Londo, tanduran Cina, tanduran New Zealand, Australia. Teko mrene pasti melibatkan negara karena harus impor. Berarti ada menteri perdagangan, ada eksportir, importir. Kesepakatan barang masuk pasti ada bill of lading, letter of intent. Berarti ono jaminan obligasi yang basicnya adalah Bank Devisa New York, punyanya Rothschild Rockefeller, pengusaha Yahudi di Amerika. Lah ya menungso. Yo mulakno. Dadi menungso ing sampean ra tau melok mikir iki menghasilkan perputaran donya. Mula menungso ning kene difasilitasi kabeh karo Allah. Khalaqalakum ma fil ardi jami'a mulana menungso nis apa enek ning donya karepmu. Butuh sapi blend. Sing penting pamit karo sing duwe bismillahirrahmanirrahim. Pengen mentok masih lagi kawin jikuen blend oleh. Sing penting pamit bismillahirrahmanirrahim. Ngono. Pengen duwe anak jikuen anake wong. Sing penting angkah tuka kobil bebas menungso. Saiki sapa ya sing iso ngendhek menungso? Ayo, ning donya sing iso ngendhek sapa? Menungso bebas ning donya. Difasilitasi ngetok kayu sing paling gede kono angger gak konangan mandor. Pengen ngeruk tuh gunung karepmu angger ono ijine ngono ae. Lah niki menungso mulane menungso nek wis teng donya niki topnya top. Super top nih menungso. Mulane menungso niku wis karo Gusti Allah ya, karepmu lah, karepmu, sakarepmu. Ismasyita, urip sak karepmu. Fa innaka mansurun, bahwa kamu butuh pertolongan. Lho niku stempele Allah datang Kanjeng Nabi jenenge Khatamun Nubuwah. Lho, kelas nabi wae ismasyita, urip sak karepmu. Pomene sampeyan ya padha urip sak karepmu. Sing penting siji tok. Liyane niku entek ning kene, menungso niku entek-entekane gak ning kene, mek ngono tok. Dadi sampeyan ning donya manukmu mbok kon dolan nang diae karepmu. Arep ngombe sing mulai model apa ae sak karepmu. Cilik diombeni susu gede titik melet-melet engko nek gede bir mlebu. Arak mlebu. Cilik pakane gedang ngono melet ngono nek gede aspal mlebu. Cor karepmu bebas. Ambu sing paling wangi disemprot-semprot diambus, wis ngerti pojok iku ku basin diutek-utek ya diambus. Karepmu menungso. Bebas.
Cuman menungso mek dielingno tok. Entekmu gak nang kene ngono tok. Entekmu ning ndi? Mulai nang ndi? Ya balik meneh nang desamu ana. Soale menungso niku gak asli kene. Mulane istilah niku rojekmu mulai. Wangsul teng pundi? Ning kampunge mriku teng langit 7 niku lho. Mriki langit 1 lho niki. Langit 1 planete bumi duwe tangga Merkurius, Venus, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus niku tanggane akeh. Mulane sampeyan aja kaget nek teko Mars ana jin teko. Wah, ngono niku tanggane dhewe, gak usah kaget. Kena dijak gelut niku. Lha nggih apa meneh gendruwo teko wit sebelah ngono enteng niku. Wapuk nek mlayu. Ana planet Jupiter, tapi menungso niku balik ning langit 7 ngono. Soale asline menungso iku teko kono, mulane menungso niku teko kono. Dikirim rene. Ngoten niku nak. Lah sesuk balik malih innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono tok. Mulane sampean dieling mengelingno ngono tok. Mulih Kang, mulih. Mulih. Saiki iki lha apa? Ya transmigrasi ngono tok. Dolan rene ngono. Delok bumi, tempat terbaik yang dibikin oleh Allah niku bumi, terus engko swarga. Saiki ning donya iki saiki sing paling apik ya kampunge dhewe iki. Sampeyan kan bayangno sing wong paling apik iku nek nganggo emas ngoten lho. Mas di planet-planet yang lain ting glundung. Sak gunung-gunung niku gedene niku. Di tata surya sing ngambang-ngambang niku ning luang angkasa niku gunung berlian ngoten. Masyaallah gak ngitung truk megaton niku. Intan lah donya nih. Sak donya ini sampe nek pengen golek berlian terbaik ngono. Arep njaluk triliun ton nih keturutan di planet-planet yang lain. Tapi sampean sak donya golek uwit siji gak ono nek ning kene. Dadi mulakno wong planet-planet liyane mbayangno duwe uwit siji ngono. Mulakno jin iki dikeki kayu sitok senenge wis ora umum. Engko terus bartere kaya akik ngono to. Kang ngono. Gelem ra tak kaya akik ngono. Dong mulane kadang menungso niku pinter. Mancing jin. Lho sampean ngerti lho carane mancing jin. Gampang lho jin. Sampean nang kuburan wali niku. Nang kuburan niku. Jin iki lak makhluk gaib lah. Lah roh niku ya gaib. Mulane sampean nek ngirimi Fatihah ila hadrati wa ila ruhi likmin ngoten niku. Fatihah donya niku nglewati gerbang gaib. Nah, makhluk gaib niku ya kepengin krungu Fatihah. Mulane sampean kadang nek makam-makam ngono niku. Alhamdulillah Fatihah. Lah suwe-suwe kok mengkorok ngoten niku. Lah frekuensine kono mlebu awak dhewe nyambung. Iku nek sampean terusno, metu deh. Oh. Paling muni matur nuwun aku wis krungu Fatihah. Sampeyan terus nesu, ya padha-padha. Tur nuwun Kang, tak delok tasbihmu kok elek. Dari jin mau ngono. Terus piye? Tak kei tasbihku gelem ora. Ya wis gelem ya, kei awak dhewe. Niki nek ning mriku jumlahe jutaan. Ning kene ana berliane loro ngono senenge pol. Lah mulane wong biyen niku duwe jimat niku ya kaya ngoten niku. Karena ada pergeseran awak dhewe niku melintasi galaksi 1 2 3 4 5 6 7
Nah, sampean niku balik rono. Nah, mulakno nek neng kene niku sebelum balik rono niku diulangi dadi wong kono. Sesuk nek tekan kono cek gak pangling. Mulakno digakno adat kono rene. Siji. Sesuk ning kono niku petuk Gusti Allah. Mulakno sampean ning kene sesuk nek petuk cek gak pangling dikongkon napa iman dateng Allah. Dadi sesuk nek rono iku petuk Ar-Rahman, petuk karo sing duwe akhirat. Mulane sampean ning kene registrasi daftar engko nek rono balike nang Gusti Allah. Antuk minabillah wa malaikatihi, sampean kudu iman karo malaikat. Soale sesuk nang kono petuk dadi cek wis latihan ning kene dadi teng kono. Iki monster, ngono cek gak ngono. Dadi petuk oh iya iki to malaikat iki. Ono mlano malaikat 1, 2 sampai 10 niku. Sampean terserah sing paling seneng Israil ya gak apa-apa. Dikenal gitu kan. Mulane dhewe iki nabi niku ngulangi kebiasaane wong kono. Wa kutubihi, kitabe Allah. Al-Qur'an niku ya teko kono. Bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim. Kok akhirat kono. Mulane sampean sesuk nang kono iki cek ero bahasane nang kono, belajar kitabe Gusti Allah. Sampeyan arep nganggo paket lengkap ya belajar komplit monggo 30 juz kabeh. Ora apa-apa. Niku grosir jenenge. Ngono kok gedawan ya wis paket hemat. Yasin tok. Pakete jenenge Yasinan. Ngono kok isih kesuwen kakean ya wis paket kulhu irit. Utawa paket per ayat niku kulhu falaknas jenenge tahlilan. Paket per ayat gak apa-apa sampean. Nek bojone minggat innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nek diuber polisi waja'alna min baini aidim sadda wa min khalfihim sadda fa usyainahum fa hum la yubsirun. Nek paket gelut idza fatastum jabar ini bojone cerewet paket sumum bukmun umyum fa hum la yarji'un. Utawa paket paling irit nek diceluk bojone jawaben nun wal qalami wa ma yasturun lho Pak nun wa rasulihi. Soale sampean kudu ngerti engko ning kono iku ana koordinatore dhewe. Mulane sampean ning kene kudu wis mengenal. Engko nek wonge gawedhe iki oh iki berarti koordinatore Nabi Adam. Oh iki ono gedhe meneh iki. Oh koordinatore Nabi Nuh. Wonge keras-keras oh iki koordinatore Nabi Musa. Oh cilik-cilik oh koordinatore Nabi Muhammad rombongane ngene wong Mojokerto ngene. Cek ro. Wal yaumil akhir sampean kudu paham dina kiamat. Soale kok nek wis balik rono cek gak kepengin balik rene oh nek wis wis aku wis tekan kene konone wis tutup. Wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala, pesten ape elek kok Gusti Allah sampean ning kono kudu paham kabeh apa jare welas asih Gusti Allah. Lha mlane sangune dadi wong kono. Mulane ning kene latihan, soale ning kono sesuk petuk Allah. Allah ngongkon salat, ajar salat. Ning kono soale registrasi nengko ning kono niku salat. Wis ngono tok, sampean jikuk paket lengkap sedina ping 5 monggo. Plus sunat-sunat yang lain silakan. Nek ngono kok jare sampean isih kokean, ya paket seminggu pisan Jumatan.
Ngono kok isih kokin ya wis tahun pisan riyo ya. Dadi engko sampean nek ning kono iku cek ngerti, oh iki paket salat. Zakat sampean cek gak lali. Napa kok kudu zakat? Soale nek urip ning kene ra iso urip dhewe. Menungso mesti urip bareng liyane. Contoh, kaya ngeten iki ra iso dhewe. Mula agama mawon mboten iso urip dhewe. Mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik karo Allah dikei ngerti urusan agama. Khairon nakirah maknane khairon kamilan kaapian kang sampurna. Apik sempurna niku gak dheke menungso niku dheke Gusti Allah. Mula urip niku ra iso dhewe. Sebab apik niku bareng liyane ngaji apik. Sing paling apik sapa? Ya kiyaine. Kula nek ngaji niki apik sing paling apik tetep kula. Tapi kula ra ketok apik ning mriki nek mboten diundang Kiai Mail. Dadi kula nek ketok mriki apik diundang Kiai Mail. Lah nek ngoten apik kula napa apik Kiai Mail? Ayo jare Kiai Mail apik aku, jare kula nek kula ra teko ya pengajianmu elek ya aku ya ngono. Sampeyan iki sing gare apik ya sampeyan iki gelem teko. Nek sampean ra ono sing teko niki mboten pengajian, niki cek sound. Lho. Dadi apik niku mulane menungso ning kene aja lali. Sesuk nek arep mlebu rono niku mesti bareng bareng. Nek imam mesti budal sak makmume. Ngaji niki apik soalé ya ono sing masang tendok. Nek sesuk ngaji niki nggarai mlebu swarga. Sing masang tenda ya melu mlebu swarga padahal sing biasane menek tendonge iki salate ya ora pati rajin. Tukang son ya melu. Wong ngaji ngeten ngerti sone dipateni ya buyar. Lho mula zumaron rombongan. Terus dikongkon poso nggo ngeling-eling sesuk sing balik niku nyawa nek ragane tinggal mriki mulane nyawane kudu diulangi pisah karo raga butuhe raga ayo ditahan jenenge nafsu supaya napa ruhanine enteng wangsul dhateng ngarsane Allah. Menawa soal raga niki angel. Nek dijak nang Allah niku angel wong raga niki donya panganane telo, donya niki raga niki tangan niki telo. Mulane nek tangan niki wong lanang kok weruh wong wedok pengen demek bong ya tangan kiai tangan sapa ae padha wong niki donya. Sing bedane namung rime tok. Insyaallah nek kiai niku rime cakram. Dadi set ngono mandeg. Nah rem dong maling nih kan ring tromol kampasnya setengah entek nih dol kiki duk ngoten niku. Untung dipasang rem karo Jamiul Jawame. Nah nek ora lah ya lampune pateni bruk ngono lho. Jenenge bokong niku donya ya tetep seneng donya. Wayah ndelok TV masih diundang Allahu Akbar Allahu Akbar. Sik TV sik. Sampai kiai ini pegel ngenteni Robana ya Robana. Ngono ya ki urung teko. Ana teko loro ngono malah rokokan ngarep masjid sampai kiai ini pegel tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe iki. Wis gak kuat ngempet baru diuruki jangan keceran. Lho ojo kaget niku donya. Tapi sregep ngaji teng mriki akhirnya budal. Wah semprot-semprot budal. Allahu akbar. Allahu akbar. Ini wajih mau warung. Begitu melek niki donya, ya mau jak sembayang.
Lho sarunge bolong. Ya balik ya mau dek. Allah iki mau kuping. Ini muni ini wajah tu wajia kuping donya. Ya mau ana ting ting bakso. Ben donya sampe jajal ya. Ayo endi ana sing iso anteng ora ana. Jajalan mulane sekali-sekali sampean empeten entutmu. Engko lek wis tahiyat akhir nah ngentuten bareng. Loro tit lak guyu kabeh kik. Lho, wong sing donya niku ya tetep emoh. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanasma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Suwe. Tetep ora gelem. Lho. Lah iki menungso. Wis niku gak usah komplain masih kiai wondo. Kula niku tahu STNK niku ketresut. Arep lunga. 2 dina ngiling-ngiling STNK niku ora kelingan. La ilaha illallah. Lah sembayang zuhur kok iso eling. Ya Allah tak selempitno ning jero sepeda motor. Ngono ku ya eling. Masya Allah, kadang pacar sing wis dilalekno 10 tahun ngono ku kala-kala sembayang ya kelingan. Ya Allah, rabi karo sapa rek? Lho. Sing donya ya tetep donya. Sementara nyawa niki pengen pamit tetep khusyuk ngadep Gusti Allah. Lah niku supaya nyawa niki terbiasa ngerti nafsune donya niki dipepes mulane diulang sesal sing rono sesuk balik niku nyawa. Lho niki pelajaran dasar menungso. Kongkon haji cek eling kan menungso kawitan niku saka kono medun rene petilasane neng Mekah inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Panggonan kawitan sing dibangun Allah nggo ibadah menungso kuwi jenenge Ka'bah. Nabi Adam sing medun pertama karo Siti Hawa dipisah karo Allah dipethukno ning Jabal Rahmah kon dolan rono. Menungso tahu kelangan sinyal datang Allah digoleki sinyale kali Nabi Ibrahim donga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Niku tengeri samping Ka'bah jenengane Maqam Ibrahim. Khijir Ismail panggonane Mbah Mail, Sofa Marwah panggonane Siti Hajar. Goleki menungso dalam sejarah berkepanjangan, cek eruh asal usule menungso. Terakhir nopo Nabi Muhammad kok lahir neng Mekah sebab tilase wong nyembah Allah pertama panggonane neng Mekah. Cek eruh, cek gak lalu dipikir menungso niku asli kene padahal asli kono mulakno sampean niku nek arep rono ning kene niku ditreot sik mlebu LPK ajar salat, ajar ngaji, ajar kenal Gusti Allah. Mulakno menungso niki diulang karo teng mriki diulang nggih ta supaya napa kabeh niku nek sesuk niku wangsul teng Allah ojo ngasih ra kenal Gusti Allah. Mulane ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wong lambe iso muni diulang nyebut asmane Gusti Allah. Ndas niki ra iso muni ning iso omong mulane diulang gedhe-gedhe ya Allah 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 ndase nggih tangane cekeli tas ya Allah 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 gludak ucul tasbih.
Dengkul diulang sila. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alayeuh. Keringkingan. Artinya diulang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alah, suwene karena rampung. Nggih betul. Nggih to. Niku soalnya kabeh niku iso nyebut asmane Allah wong gak iso muni tapi iso omong. Ndas niki lak ra iso muni tapi kan iso omong. Omong, ngerti pengen omongane ndas niki. Tak kei dhuwit gelem ta? Apa bojo? Iso omong. Tangan iso omong niki. Mbok mboten muni. Apik Kak? Tangan iki omong mbok mboten muni. Nggih ta? Omong mulane dicekuk ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah niku. Lho, apa dhewe niku diulang. Supaya napa? Kabeh iso nyebut asmane Allah. Ndase kesatap cedhok subhanallah. Tangane nyekel barang panas masya Allah. Pecak telek subhanallah. Krungu bojo ngorok alhamdulillah. Gak usah tak tiliki aku sik ngerti bojoku sik urip lho. Meripat diulang ya Allah ya Allah. Begitu ana pitik munggah masjid alhamdulillah. Nelek jerot matur nuwun Tik. Akhire santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kon dhuwur Mas. Kan niku to niku mulane diulangi niki kabeh. Nggih ta? Diulangi kabeh supaya napa? Engko ning kono iku cek gak pangling begitu ning kono longak-longok sampean dideportasi sampean. Saduk ning neraka kudu wong kene. Ngono cemplung bareng karo iblis. Lah nggih mulane wong niku dulang rono. Tapi berhubung menungso niku manggon ning donya, mula walatan sanasui bakaminat dunia. Ojo lali bagiane donya. Sembayang niku akhirat. Tapi sembayang niku nutup aurat. Tutup aurat niku kain. Kain niku urusane pabrik kain. Dilala sing duwe pabrik kain niku Cina. Mulane kiai ya kudu rukun karo sing duwe pabrik kain. Cinane lunga udo lho ayo. Lha mula wong urip ning donya kudu rukun niku perkarane niku. Ayo, sampean gawe masjid ngene iki. Apa ya iso dadine gak ono semene? Sampean kudu rukun karo pabrik semen. Lunga haji. Sampeyan nek ora bayar lewat bank ya ora iso mulane aja perintah-perintah bank haram ngono ya gathik ngono saka nang meneng ngono wae. Yahudi pateni entekno ya aja ngono wong awak dhewe lunga haji numpak pesawat gaenane kono. Yahudi kok pateni kabeh nglangi dia. Lha niku mulane kiai ndi to? Nek ning donya kok petitik mboten iso. Jajal. Lha niki ngaji niki lho. Cinane ra teko tapi mike teko. Syutinge Sony teko. Lho niku tisune Cina teko ngresiki kelek. Ngising ya cewoke nganggo lho. Donya niki kan bareng-bareng. Mulane sampean ndi to donya petitik ngene ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah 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 lho. Lha mulane menungso niku mung kaya ngoten niku. Mulane mbah-mbahe dhewe niku mbiyen ngelingno menungso aja lali urip iku mlakune mung kaya tembang. Jadi urip iki mung mlakune kaya nyanyian, kayak laibun walahun.
main-main wis guyon karo nyanyi-nyanyi nembang-nembang. Tembangi urip biyen karo Mbah dhewe dijenengi tembang maca pat. Ngono tok. Wong urip iki maca barang papat. Kowe nek pengen slamet ning donya maca pat, macanen barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun ning donya manggon jero raga kancane papat. Sebelah tengen malaikat loro gandoli, sebelah kiwa iblis loro nyasarno. Ki jenenge jin korin kalih hafadhah. Wong Jawa cek paham dijenengke sedulur papat limo pancer. Mulakno pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen, nganggo kiwa. Nek pancer nganggo tengen kok pengen bojo ayu ya Rahmanu ya Rahim. Nek nganggo kiwa sunamata kaji kujaran goyang. Pengen rasa nek tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunamata kaji ku Bandung Bondo. Oh, so pengen sugih nek tengen ya Fattahu ya Razzaq salat duha. Nek sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Lho, nggih. Lho, mulane kiai kali dukun padha. Amben tirakate kuat ya dongane man. Takok pitik ilang kok kiai ya ketemu, dukun sing gak tau wadus ya ketemu padha padange. Cuman padange siji padange lampu, siji padange omah kobong ngono tok. Golek pitik ilang ngangge sentolop ya pitike ketemu, ngangge blarak digendel diobong pitike ketemu sentolope isih utuh blarake entek kok. Obong iku bedane nar kali nur ngono tok. Ngeten iki Mbah dhewe wis diulangi. Lho soalé napa? Mbah dhewe niku wis pinter biyen sadurunge Islam dugi apa meneh wong maca kerta duwe maca pahit. Maca pahit iki keraton paling gede penguasa 2/3 dunia lho Mojokerto iki. Duwe keraton Majapahit. Nek ana wong kene gak oleh ngisin-ngisini Mbah Puyute ae. Cilik-cilik pesek-pesek. Bendina sambat tok. Turunan Majapahit kok. Penakluk sampai Madagaskar lho Majapahit. Patih Gajah Mada lho. Kok medeni wong. Tribuana Tunggadewi, Majapahit wong top. Yang mampu menyatukan Nusantara dalam Bhinneka Tunggal Ika, duwe negara, tata negara Kertagama. Lho niku diulangi mlane wong Jawa nek ngulang paling gampang diulang nganggo nyanyi ngono tok. Soale zaman semono wong Jawa ya senengane nyanyi sampai saiki. Wong Jawa kan hobi nyanyi lah sampai saiki, mulane saiki wong Jawa dikei nyanyi apa ae seneng. Ana nyanyi selawat ya seneng. Pemene ana genderane ana sone seneng. Roma Irama seneng. Sleng ya seneng. Mulane ngene iki seneng kabeh. Kita ana pipa ya nyanyi tak tutuk nganggo pipa ledeng nyanyi. Rumentok ya nyanyi tok mentok tak kandhani nyanyi. Bojo minggat nyanyi kok wong Jawa. Kang Bali Ostri nyanyi. Lho sampai silet dinyanyekno nek gak wong Mojokerto apa ya tumon. Demok silet kudi kenayo kendang jebol ayo. Kelele rada yo rad. Apa dawa kok gak tekan esuk gak nonteke. Engko tekan Palang Merah PPO garang. Itulah tembang. Mulane kawitan menungso niku medune nyawa nang jero raga niku dijenengke tembang Mas Kumambang. Napa kemambangi nyawa medun ngalam do sambut ngapati mitoni wacana Quran wacana selawat. Nek wis bar 9 wulan menungso kesusul tembang mijil. Mijil niku napa? Lair. Nek lair lanang akeh koke wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu
setengah rolas. Nek wis bar mijil kinan lah cili-cili anake sampean niku sangono kanthi agama kanthi akhlak diwulang lebokno TP ora gelem ngaji saduk. Ndak ada hak asasi cah cilik kudu ngaji. Wayang ngaji kok layangan ketok layangane. Wayang ngaji kok ngegame banting handphone. Rampung ngaji tukokno meneh. Ndak ada lho pokoke cah cilik wis ora ono hak asasi. Wis pokoke wayang ngaji kaplok ora gelem ngaji. Soalnya nek cilik anake sampean ora disangoni kanthi agama kanthi akhlak hati-hati. Anak sampean bakal kesusul tembang si nom. Napa si nom? Wis dadi si enom, wis mulai ndap blek. Tuturane wis angel numpak miyung weng ngono wis tekan dindi. Kandhanane angel. Napa meneh nek empur bar sinom tembange asmara dono wis mulai ke taman asmara wis mulai jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Ayo tuturane tambah angel wis kudungan sarung udan-udan gerimis I love you ne diparani. Kabeh wis tau ngalami lara wong jatuh cinta. Napa malih nek pun bar asmara dana kesusul tembang gambuh. Gambuh niku napa? Jumbuhe lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Nek wis bar rabi petuk tembang dandang gula, ketemu dandang ya uripe pahit, ketemu gula lagi merasakan manis pahitnya kehidupan. Untuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula. Entuk bojo wis ora tau ndek duit senengane ngeslot pahit. Pahit. Rame mojo pahit tok slot ya pahit. Apes pokoke dandang gula merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar kesusul dandang gula anak menungso kesusul tembang durma. Napa durma? Wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae, pelem metu wae, semua harus ada buah kehidupannya. Nek ndek bondo buah hartamu mana? Nek ndek tenaga buah tenagamu mana? Nek duwe napa ilmu buah ilmumu mana? Ayo mulang ngaji nek di ilmu. Ayo nek di bondo bangun masjid, nek di tenaga resik-resik got. Iku jenengane mau berdharma bakti. Urip kok ora payahe durma kok ora nang berdharma bakti, menungso bakal kesusul tembang pangkur. Napa pangkur? Wis wayahe mungkur. Dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol. Lah wis kuwi nang mlebu melu jamul Jawa me budalo. Wis nang mulai mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyo. Ya wis nang dirasakno. Angger mripat maune nyawang Padang kok suwe-suwe lamur. Nglebokno bolak nang jero dom ngiwon nengen ra jelas wis wayahe pangkur mungkur. Ngethoki kuku kok ngiwon nengen wis ra kekethok iki wayahe mungkur. Sing sinom tato naga mangap kok wis mengkeret dadi cacing wis nang mungkur. Sing maune bal-balan sedina kuat saiki nguber putune ra gelem adus kok wis melet-melet wis nang mungkur, nang mlebu masjid nang melu. Wis wayahe mungkur sampean niku. Nek wayahe mungkur kok ora nang mungkur, pangkur kok ora mungkur, kesusul tembang megat ruh, pegat ruhe mati. Terakhir tembange pucung menungso meng dipocong sluku-sluku tok lebokno lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Ayo, petuk mungkar nakir takoni maneh merobuka. Awallahu rabbi awallah.
Allah, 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 Allah. Wah, malaikat mengeru goblok ini Allah wa Allah. Angkat tangan, tapuk lamane pawak. Bareng wis ware kena lambe ditahan karo malaikat raqib. Aja Kang. Lho aja piye iki muni Allah wa Allah. Iya, ilat dung maling. Ilat Mojokerto, Ranti Alibak tak duweni hono cara kok. Oh iya iya, nek wis gelem sinau durung. Wis lho, Jamul Jawame ya budal. Ngaji pon wage kliwon ya budal. Lah iki lho catetane ana kabeh sing utuh iki lho catetane. Oh iya iya. Lho, tapi kok turu? Tapi kok turu catetane? Ya wis gak apa-apa lah nek matane melek ya matane ngaji, nek ngrungokno kupinge nek turu bokonge ngaji. Yes, bokonge kok mlebu swarga. Hah? Bokong tok. Lha mulane ana pengajian, ana jamaah ngene melu, nggo napa? Latihan kenal Gusti Allah. Wong sing wis latihan sak waya-waya mati kasebut mati sing di ngapura Gusti Allah. Lah nek belas gak tau latihan marobuka, marobuka, wong ora tau latihan belas. Marobuka, iki hahe, tawapuk pawak canggah gulune kek. Langsung wedi delok akhirat dadi wareng, cemplung nang neraka diudhek ning jero neraka. Angkat gantung kaya siwur, tutuki modal madil kok tarangan bodol, wecek ajur mumur kaya gedebok bosok. Mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok. Ayo wong Jawa nek mulang. Lemulano akhirnya begitu mau copat wis ketemu geke musik selindro pelok muni nih nang ning nang nong dang dang gung urip iku nang ning nang nong yo nang kene yo nongko no kadang ning kene ngaji nong kono nyolong pi urip ya ngono kuwi kadang apik kadang elek ya kadang ning kene nabu terbang ning kono nabu bokong. Ya kadang ning kene nyumbang pengajian ning kono ngreketi galengane tangga. Nah ya urip ya apik terus nek apik terus malaikat elek terus iblis. Nek menungso ya apik elek ya kadang wiritan kadang ngeslot ngene. Lah saiki ra ketara kok. Wong pengajian putih-putih ngene karo judi ora ketara saiki. Nek mbiyen kan dadak moro ning tempat perjudian saiki ngene ngeslot. Dadi biyen nek cah ndablek nek kepengin weruh wong wedok udo dadak ning pinggir kali, saiki tambah ning jero kamar udo kabeh. Sing penting ana kuotane. Wong saiki luwih gampang. Biyen wong maksiat konangan. Masak apa yu? Daging celeng. Wah konangan. Saiki daging celeng ora perlu kondo wong, tukune online. Cara masake tutorial beres. Dene nang ning nang nong ya nang kene ya nongko. No, nek pengen pungkasan apik dang gung, dang balik nang Sang Hyang Agung, dang bali nang Gusti Allah. Mulakno nang ning dang gung. Nah, wong kene ra ngerti nang ning nang nong dang Nang ning nang nong dang. Niku nggih piwulang aja lali nek menungso niku wangsul bali dhateng ngarsane Allah. Mulane kabeh menungso niku duwe pelajaran mulai. Yang Nasrani kembali pada Allah Bapa di surga. Wong Hindu kembali Sang Hyang Widiwasa di swarga loka. Wong Buddha kembali Sang Buddha di nirwana. Wong Yahudi kembali kepada Yahweh di
surga. Lho ngono wong Islam innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kabeh ora ana menungso kok ya ora mulih ngono. Mulih. Wangsul mriku dhateng ngarsane Allah. Mula mumpung durung balik ring kono, saiki ayo latihan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ngono sampean latihan iki diulang tahun ning ngene Jamul Jawami wis ping 59. Nggo ngulangi sampean titikake wis tau sekolah sak waya-waya mati kecatet matine wong sing gelem belajar raketang sak klimah rong klimah tak niki lagi diulang. Ana sing lagi sinau lambene ya Allah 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 ning anggere sregep mlebu lah suwe-suwe iso ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ana sing lagi belajar matane ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah. Ya pancen matane kek sinau. Ana sing lagi disinaune dengkule ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Leyeng gringgingan. Ana sing atine lagi disinauni ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lah suwene ngene ya. Beda-beda sing latihan iki kabeh pun kaitung wong sing gelem belajar. Matine wong belajar mati sing di ngapura Gusti Allah. Mulane ana acara ngeten iki teko senajan turu. Mboten napa-napa niku turu niku. Niku sedaya niku bokonge sak gegere niku melok. Mboten napa-napa. Nggih ta? Ana diulang maca Al-Qur'an, Qul lho aja digugah sakno. Niku lho ya Allah malah ditangi rek. Wah aku seneng ana sing oroke tekan kene ngono. Ana ngono ndak apa-apa turu mawon mboten usah. Kula niku luwih seneng sing ngrungokno ngaji kula niku turu. Berarti khusyuk. Lha khusyuk niku larang lho. Amin ya Allah, khusyuk niku larang. Lha nggih. Mulane wong nek istilahne ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mula dilatih kabeh. Akhirnya nek wangsul dateng Allah netepi dawuh ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Duwe ati sing wis ayem. Nah ayeme ati niku ya kudu dilatih, kudu diulang. Nek carane Syekh Abdul Qadir dilungguhno selawe tahun, carane Sunan Kalijaga karo Sunan Bonang dilungguhno 3 tahun, carane Jamul Jawami sampean dilungguhno 2 jam. Wis luwung icip. Nggih mboten? Ngono ae seminggu selapan pisan lho. Pokoknya yang penting durung 40 dino lah. Karena selama 40 hari ojo ngasih wong iku ora ngaji mula teng mriki dike selapan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya untung ana Yai Mail sing gelem ngulangi sampean. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya wis. Diulangi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Kadang sauntu-untune melu copot. Gak tas beda ya sinau. Nggih sampai engko ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah duwe ati sing ayem. Irji'i ila rabbiki dikokon balik nang Allah sadurunge